Kene golek iwak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golek iwak. Lewat bos, sementara lewat sih. Golek sak perlunya teman-teman, ini hanya mengambil seperlunya saja buat laut di kali sendiri, di sungai sendiri, di kali tempat tinggal kami maksudnya. Iki musim garap sawah dulur, lagi mopo iki. Wong iku sing wong tandho iku sasere wobok kok ora apa-apa. Nek kan roh. Wobok mengko ngono kok sawangan lho. Teletik ngono iki. Semono wene langke oleh samene iki lho. Piro iki? Lho, anune ketut to mbese. Anak kepitenge ketut lho. Anak yuyune ketut. Ora enak iwake, kesel ngak-ngak. Ya kilo entoke lah. Arep tinggo lawuh e. Mbok cukup ora engko. Lembut iwake. Saiki kok, Mbah. Tuh, dapat enek. Balik minggu rong kae. Bila lawah lho, Mbah. Oh, alah, wong di setrum saiki ora umum kok marai. Mare munggah dalanmu dhuwur ku lho, Mbah. Alah, Mbah ngarep lagi mulai. Dalane dhuwur iki. Gendong ya Allah. Kuat. Kuwetel ngono dalane ketoke, Mbah. Dalane ketel nih. Tau ditoni jere dalane ketel. Lah jeru kaya ngene nih tiba. Aduh. Olahraga, guys, karo nglatih sikil iki. Golek iwak pola kaya ngene. Ora entuk apa-apa. Entuk water cilik-cilik iki lho, Bolo. Karo golek jamur yo gak enak iki. Wes iki pokoke ekspedisi turut ketel-ketelan iki. Gak turut nggon resik iki pokoke. Jenenge golek iwak turut kali ngene iki, Bolo. Wis sak centoke lokasi pokoke. Medun. Wis. Apa tok iki? Atik iso genek ya. Kenek jane yo tewas. Jaluk iwake sak lawan ae. Delok ki wit waru iki wah. Wit waru awor wit weru iki cocok iki. Lah kuwi jero apa ora aku terus kiwa tengen kewotel preng ngapus kuwi. Iso apa ora lah aku. Kadung keri ngene. Dulu jeru. Sak dengkul. Ya. Kelas kabeh iki kok. Dulu. Kok lu. Jeru metel.
jeru. Pinggir ya aku. Wah. Entah ki yo. Nang gedung. Mendung ketoke. Oke lho, wirang iki mendunge. Masa udan. Kidul peweteng ae. Iki kene iki nang arane songapan wisan. Gong, songapan sing dhuwur kono. Urung tok songapan ji tibane. Ji adoh. Kali ini cek menikang kok. Iki jalure anu ki, Mbah Suratmen nang Undho Jagung. Jalure ngene iki. Bayuh ekstrim iki. Jalur alas tapi iki. Munggah yang tobat iki ketok ae. Tekan mbaon. Oh, alas sabrangane cek dhuwur kuwi lho. Heeh. Tak blencang dhuwur iki. Ngene lho. Nek entuk ya kelompokno sik kono. Walah, pegunungan jagung iki. Nggon enek nggih ndi? Nang sorpreng kok iki. Walah jagungnya winane apa ki? Gede-gede iki lho. Lah iki wis udan ceblok iki. Wis letik ngono iki. Udan paling. Mulai. Ayo lah. Ora entuk ya ora apa-apa. Yang penting kan roh situasi ini. Tidak entuk lontok luwunge lumayan engko kowe engko. Kena nggo lawuh. Teletik ngono iki. Lho entuke janggrang-janggrang lho. Meletik. Nah, iki naik iki. Lumayan. Kilo ji untuk iwak ji. Iwak aja sak mene-mene iki ji, gak iso gede-gede. Ya terima urang ini iki ji. Urang topok. Urang lamun digoreng melengkung tak ya. Urangé angel ram ngene golek ini. Aku gur mimik nggur bumi meripat lho jan gak umum. Lumayan muda, poin-poin. Yo, sore. Sesuk genten golek ungker entung. Ungker jere wong Jawa Tengah ungker ngarani. Ungker. Ungker entung lho entung. Lumayan. Jagung deh. Wah, langgon yang ngono ya. Jagung. Jos. Wah, lho. Oke, bolo. Karena waktunya sudah
menjelang sore ini udah tanda hujan udah teletik ngono. Jadi kita pulang aja dulu. Video saya akhiri sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambah skip belas nih. Yo wis krungu tik. Gagal son, gantung. Ulang, entuk popo. Entuke saiki. Saya urang kok. Udan, belayu mulai.